ngerayu Nurmamo ora iso tak warai ngerayune. Oh ya wis ora sah dipusono iki lho ora iso. Oh. Sutek menawa. Sutek berarti. Sutek iki. Sutek karo Kaji Toko. Sutek kae Kaji Toko wae aku berduka cita. Lah makanya kita hibur. Oh ngono. Iya iya. Tenan yo kae. Pak Wo, Pak Wo. Pak Wo. Ono Pak Wo bareng urusane apa iki? Oke. Okay. Yeah. Aku oh, ngerayu yes. Sapa iki? Sutek no. Netek. Oh, sutek. Ya, aja kasar, sampe itu kasar yang ini. Halo, sutek. Silahkan. Kursi akan dipasang, kalau jangan lupi. Kurang siap dipasang. Akan dipasang, kalau mencolok kayaknya. Sabar gini, sih, santai. Bismillahirrahmanirrahim. Yes! Ngono kok domba. Lho, elas ya. Diru ngopo-opo itu cokot pendile ngopo. Wah, rambutnya disemir. Wah, kemajuan. Iki les awal wingi, Mas. Aduh. Raine keleng-keleng. Menandakan dia suami yang baik. Nah. Bendino mikuli brambang. Iya. Ayo Mas Ramli. Moga Mas Is. Tek. Gelo. Oh, wis tau. Hah? Apa ndek apa? Ndek apa? Anggo ana. Apa carku sing ayu dhewe, sing romantis to, Tek? Biasane ngadi kok sik, kowe ngadi kok sik, tak kei conto. Lho ngene lho. Ngene lho. Lho, pasangane asline ngene. Ngene apa carku sing ayu dhewe lho kalau tandarane Mas Romli diprotes sing arep aja muni ayu dhewe pacarku sing pesek dhewe wis perkara pesek karo ayu beda. Ayo Mas apa carku sing pesek dhewe gedhe su aku ngerti tanganmu ramen tolong. Mosok tangan gede nih ini apa ngeremet itu enggak? Apa carku sing pesek dewe gede suwenge. Suweng bro. Asana nganggo klambi abang. Kain soko Jepang. Hei penonton. Sumpah cilik ini Norma. Maksudnya cincilik apa? Hah? Cincilik apa? Tanganmu. Oh. Hei penonton. Assalamualaikum. Ini tekan nomor aku tuh ngamuk kayak gini. Aku tuh ngamuk. Asana nganggo klambi abang, kain soko Jepang. Yen tak sawang katon beranjang, jebul orang nganggo kok. Tek, wakili klu anak buahmu. Nanggu kotang tau ora? Jebol orang nganggu konde Mas, hei penonton. Nek Norma orang nganggu kotang, kiwir. Saya ki, sutek dirayu, sutek dirayu. Apa jarku sing bagus iki ora tau nesu. Sing Nur aku protes Nur. Dalam? Lunggu ora romantis. Ben romantis kan Mas. Blas ora romantis. Wey! Wah wes. Dan sutek iki. Mangku ngono kok ya ora iso sutek. Ngene lho Dek, dikasih contoh lho. Oh, aku dari belakang aja. Oh. Enak dari belakang, Mas. Setak nyontoni su. Dari depan gak enak, Mas. Matamu mlebus. Lho, ngono lho, Tek. Dadi wong wedok aku dilos. Oh. Oh. Ngono.
kene ku ya. Dari belakang aja. Pacarku sing bagus iki ora tau nesu. Wah gayane pede banget iki. Hei penonton. Sute kaya nduk SK. Kulite ireng kulu-kulu nganti kaya ora rata. Ben ora ketok keleng-keleng. Oh, kurang rata. Masuk separo. Nah. Ben ketok putih. Wes rata durung, Bro. Wes rata durung. Wes meh, wes meh. Lah diratake lo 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 lo. Ayo, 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 ayo saudara kembar nah. Harus foto keluarga dulu. Lah diratakno ngono to, Teh. Lho, aku diapi dua benua. Foto ya keluarga, wes. Foto keluarga. Kita saudara. Sama, sama, podo putih. Foto keluarga sih, foto keluarga. Kipsman! Orang usah guya-guyu. Neneng, foto keluarga sih. Hei penonton! Kipsman! Ya wes, wes. Walak kabel. Ayo, saya ingin maju kabel. Awan bengi tak tunggu-tunggu. Kapan jomblo ngamar aku? Ayo, iki Pak Ane. Iki sing arep ngamar. Kene no. Lagunya sudah dikasih ada Oh Yes Oh No. Ya. Yeah. Oke. Okay.